belanja abot-abot giliran abe bayar duitnya kelalen nang endi. Kalau kanca-kanca ketemu maning karo konten yang sing sederhana kayak gini. Esuk-esuk setelah nganter bocah yang lagi abe tuku garam. Garam kuwi pupuk ya, guys. Iki yang mlebu karo motore soalnya angel gawa garam kuwi abot ta ya. Untunge be ana sing bobongene. Nah, iki yang kuwi lagi di total bayare gareme. Nah, iki nganggone KTP ya, guys. Soalnya kudu duwe kartu tani. Nah, iki yang wisan tuku gareme, iki yang metu, guys. Nah, iki lagi ditandakne sing duwe soalnya metune kuwi angel ka dilawange. Garam kuwi abote ya, guys. Tapi nek bagi nyong wong wadon sih, nek bagi wong lanang ya gampang teh mungkin ya tinggal nyet ya kuwi. Kan ngomong nyong jaluk tolong bapane nyong sing wis duwe be kuat soalnya wong lanang ya, guys. Lanjut, ki nyong abe pasar, guys. Tapi nyong abe mampir tuku jagung deset, jagung go dedel ya, guys, nggo empan manuk kayak kuwi dadi kan enteng nyong abe belanja deset. Anake nyong tak titipne karo mbak nyong soalnya biasa anake nyong tak titipne. Ale nek melu ku nyukeri, guys. Anak ngak-nguk lah, anak jaluk beli lah, jajane akeh lah. Nek ora melu kan tinggal tukokne jajanan nih wes. Nah, ki nyong tuku abot-abot maning ya, guys. Ki nyong tuku jagung, guys, lagi ditimbang nyong tuku jagung 20 kilo tapi ditandokne 17 kilo soalnya men ora usah ngelong-ngelong siki nang kantong. Iki nyong abe tuku jagung cilik, guys, tapi ora situ soalnya duitnya kurang ya, guys. Abe nggo gawe belanja purnapa tapi mbungko sida apa ora. Ki jagunge kuwi agak teles, guys. Dadi nyong miki tak ganti jagunge, guys. Ale nyong kan dodole tak bungkusi ya, guys. Dadi nek engko bukan bubuken sih nek misale seteles kuwi dikae bungkusi dadi nyong jaluk sing rada garing. Nyong gatani kunci, guys. Kuncine nang endi ya ben cukup duit nang endi apa nang cok apa nang endi miki ya soalnya kelalen lagi pas tuku bensin kuwi nyong kelalen ngesuke mari ngendi apa maning ki nyong kelalen kuncine napake ternyata nang kono. Lanjut ki nyong abe maring pasar, guys, soalnya wis awan. Nah, ujuk-ujuk nyong wis ka di pasar, guys. Ki nyong tuku nang jero pasar semene tok ya, guys, soalnya nyong abe maring puran abe tuku pure juga nyong tuku obat-obat tok secuite ya. Nah, ki nyong tes ka di puran nyong tuku obat-obat petek napa ya, guys. Dadine sitik soalnya nyong wingi wis tuku pur sekantong. Marah-marah nyong wis tekan ngomah ke, guys. Nah, ki wis tekan ngomah lanjut ki nyong abe natani warung. Nah, warung abe tak buka desa terpale yo, guys. Soalnya nyong angel sih, guys, ki abe kae abe jemur. Nah, ki nyong buka desa kudunge gerak ya, guys. Maaf yo, guys. Soalnya nyong ora bisa gerak-gerak. Nah, ki terpale abe tak lempet tapi berhubung ki nyong abe ngeler jadi terpale tak nggo ngeler sekalian kayak gini. Nah, fungsine ana loro terpal kuwi nggo pintu, nggo lawang yo. Terus ki abe nggo gawe jemur napa. Ki ngelere ora ombo-ombo, soalnya nek ombo-ombo engko dadine ya angel yo, guys yo. Soalnya kiye jagunge cuma sithik ketok, guys.